Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Ahmad Fauzan, nomor absen 3. Nami kula Ayu Widiana Vita, nomor absen gangsal. Saking kelas 12 multimedia satunggal SMK Satunggal Bukuturi, guru bahasa Jawi inggih menika asmaning Bapak Edi Setiono Jeffrey. Sadurunge nerusake video iki, aja lali manut karo protokol kesehatan. Nganggo masker, jaga jarak minim 1 meter, ngumbah tangan, piranti lan bahan kang mesti disiapaken yaitu satunggal jarik, kaping kalih stagen, 3 jarum pentul, sekawan baju koko utawa surjan, gangsal tali rapia. Cara nganggo jarik kanggo lanang. Bentangaken kain jarik ing posisi bagian puruk madhep masang jenengan nalika wirone ing posisi tengen, banjur kain jarik kang dililitaken saking arah kiwa marang tengen. Pisan dililitaken pungkasan bagian kiwa kain jarik kudu ditarik lumayan katat. Periksa wiru kang oleh marang jarik tibane pas ing tengah-tengah antara suku tengen lan suku kiwa. Sakwise kain jarik rampung dililitaken marang awak jenengan, saged ngiket bagian pinggang kang ditali. Nah, demi dibalut saking stagen utawi sabuk. Menawi jarik kang diagem lanang dawane boten saged nutupi mripat suku, minimal gangsal cm ing dhuwure mripat suku. Jarik wiron ingkang diagem saking lanang iku hasilnya boten bentuk lekukan awak, menawi dawa lurus. Matur nuwun. Wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.